Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Calur. Pripun kabare? Baik sekali Mas. Baik sekali nggih. Kang boten kepanggih sakmenika saged pinanggih wonten mriki Pedalangan Banyumanik. Luar biasa. Aku terkagum-kagum lho Pak De. Lah kok kagumi ngopo to? Ora iki mau apa? Memberikan kenang-kenangan. Ini sebuah hal yang luar biasa. Ide cerdas ya. Ini aku ngarani ya memang strategi pemasaran. Sampai ora ngerti ya. Aku sing tak kaya dia Blas. Neng ikhlas lahir batin, pokoknya rezeki ini sangat parah. Tegese apapun yang diberikan jangan dilihat apa yang bentuk barangnya, tapi nilai katresnani. Jadi ajaran yang baik dari Mas Catur Nugroho untuk kita semua, bahwasanya kita hidup di dunia harus saling berbagi. Nah, gandeng aku diajari karo Mas Catur Nugroho. Mohon maaf, mohon izin untuk Bapak Febru, saya pribadi karena sudah sering juga tampil di sini akan memberikan kenang-kenangan juga untuk Pak Febru. Tenang orang Ren, bayaranmu berpiro lho Ren? Persilahkan. Ini sopo lho. Ini sopo. Maksudnya apabila Pak Febru cocok harganya silahkan. nah yo mau ke warung Semar lagi kok yo setan sing kuwi lho sing biasane diselomot anune. Mbak Elisa, dulu kita ketemu Desember ya. Iya, betul Desember. Saya masih ingat. Saya selalu mengingat momen-momen bersamamu. Kamu melupakan sih. Boten kula boten lali, tapi apa untuk bulannya itu mungkin ada lupa. Nah itu nggak lupa. Kejadiannya boten kesupen. Kejadiannya cukup kita berdua yang tahu ya. Iya. Nah, kula sowan boten Banyumanik niki nek boten kira 3 kali. Betul sekali, tadi sudah ada info seperti itu. Rian kali Pak Seno almarhum, lajeng Pak Purba rasa nikah panjenengan matur suwun sudah mempercayai kula saged sowan mriki penonton luar biasa saestu menika. Komplek-komplek ya Pak De. Pedalangan ini wis beda karo liyane, pancen pedalangan itu barometer. Barometer. Mula diarani pedalangan. Iya, aku kakaknya kira. Pendak tahun mesti ngenekke acara wayangan pinangka pelestari seni dan budaya. Dalange ora ganti, tetep beliau Mas Catur. Iki mergo rasa tresna lan katresnan. Itu lah manajemen. Langganan bakal 10 tahun gratis pisan. Tenan ya. Dalangnya gratis ora apa-apa rene liya-liyane yo aja lho ya. Ora urusan kok gratis. Jemut. Ngono kuwi. Nganti Mbak Elisa pinangka bintang tamune. Pakai kareng bareng. Aku ora mesti katut. Wong wis gonta ganti gareng. Yo rasa sere, rasa nesu. Orang nesu Mas Kaki malah memberikan peluang. Oh iya. Orang apa-apa. Mbak Elisa sekarang studinya bagaimana, lancar kah? Tenis tunipun. Lereng tadi lancar. Padha karo aku nek ngono padha. Sami nggih. Padha. Abote nek wong nganu ya tratak ya. Ya ora dasare males. Nggih, tapi nggih pripun ketemu masyarakat itu sebuah hal yang nggak bisa tergantikan. Kasih dipercaya, kasih ditimbali kalau masyarakat sakit menghibur, sakit melihat misalnya masyarakat yang berkumpul nonton wayang ibu nae kan Karen, gue dikenalnya jadi Mbak Elisa kok logatnya itu ora kaya wong lumrah ya jadi harus kita pahami, harus kita maklumi Mas Catur. Mergo Mbak Elisa menika ibaratnya produknya ora asli produk Jawa. Kudu. Seneng. Produk. Nah, menika asli saking Sulawesi. Sulawesi. Sulawesi iki piye? Soal ki katok ya. Nek aku
Sulawesi. Tapi kita patut berbangga sebab kiai saking luar Jawa ning iso ngudi Jawa kanthi sae, bahkan populer di tanah Jawa menjadi idaman masyarakat Jawa. Jadi nek bahasane utawa logate iki kakek-kakek ya kudu dimaklumi. Nyuwun pangapunten, menawi kathah betul-betul atur. Kadang boten Ketul. nggih. Nek atur ku sing ngomong sapi. Iya, betul. Betul. Jangan ada kelarin, Lan tindak tanduk ingkang kirang prayogi nyuwun agunging samudera pangaksana. Samudera pangaksana. Iya. Oh, iso toh. Kalau bilang, ora iso toh. Ya bisa tapi Pakai yang pepet ya. Corak-corak Jawa itu ada tali sama pepet. Kalau pepet itu nih pepet. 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 Tali pepet. Ya, yang dia bisa. Bisa tapi nggak kulina ya. Ya, kadang-kadang yo kegawa ilate ya. Ya Tapi memang nggak ada keturunan Jawa itu nggak ada ya. Ya jadi mungkin ono mungkin. Loh, berarti di kampung ini kok saya dinaik loh. Ya orang itu zaman dulu itu kan emang orang tuh dipindah-pindahkan. Ya. Kalau wong Jawa dipindah ning Sulawesi, wong Sulawesi ning kono yo berkembang biak biar anak Lina. Itu loh, itu udah terjadi demikian rupa. Dari kok menowo yo mes ono Jawa nih. Tapi bisa kita lihat dari silsilahnya. Kok iso nih? Loh, kalau bapak dari mana? Bapak Seko Toli-Toli. Mana? Seko Toli-Toli. Kali-kali ini nama daerah. Kok kayak tahu kenal lah. Gak ada. Orang semua dalam kono loh, dalam keket itu. Oh, nama daerah. Ya. Itu bapak dari Koli-Koli. Ya. Kalau ibu Seko Lambelu. Lambelu. Lambelu itu kayak Jawa ki. Lambelu. Bukan bu, lu. Lambelu. Oh, nama daerah. Iya. Oh. Jadi bapak saking Koli-Koli, ibu saking Lambelu. Jadi di sana itu nama daerahnya organ tubuh. Kok orang ada Lambelu, ada Koli-Koli kan di mana ya? Karen, ada lain-lainnya. Itu loh mas. Kasih metu iki. Tadi. Yes, Seko Toli-Toli karo Lambelu metu aku. Produknya ini. Nah kalau saya blasteran. Nah, ini sebenarnya asli itu nanti keren itu ya kudu dikenal. Bapakku Jawa, Jawa. mbokku Gibas. Ayo bek. Ayo bek. Wong pasar ini, yo semua lu kita orang gue gitu ya, orang etong wong tuamu. Tak ketok-ketokke mas, tak ketok-ketokke. Nah, Alhamdulillah bersyukur sekali saged sowan wonten kelurahan Pedalangan dan ini sudah menjadi rutinitas setiap tahun diagendakan mapan wonten ing taman Tirto Ageng. Tirto Agung. Tirto Agung. Nah, jadi pancen masyarakat kono iki tresno banget karo budayane dhewe dan tidak akan rela kalau budaya kita itu sirna. Mulanya selalu muri-muri dan murid-murid dengan adanya dipentaskannya wayang setiap tahun. Untuk itu tepuk tangan yang meriah untuk warga masyarakat Pedalangan. Jadi kalau mau nggih wawancara pas karo mlaku, Pak, urunan piro ya, Pak? Sewidak limo nek dadi koyo ngene iki rame nek ora rugi wis iki. ora Iya mergane direwangi karo tirakan sewengi atas, direwangi melekan, melek sewengi atas, dongakake iki kabeh nggo reresik bumi sing dadi pangajeng-ajeng panjenengan. Pangajeng karo Panjenengan panjenengan sedaya mugi saged kasempatan pinaringan panjang yuswa rezeki ingkang kathah anak putu paringi sukses sedaya.
ini kau kebak berkah barokah. Bintang tamunya sih luar biasa, cerdas, pinter, milenial, multi talenta. Dalange yo bagus, ansare apik, mergo dalang sing siji iki ora tau neko-neko. Ora tau dalang sing suci. ora percaya teko kancaku. Ora percaya teko kancaku. Dalang sing suci urung tau ngambon wedok. Sesine akeh, naruh tahu kamu bedokan. Termasuk iki, wong iki saling menutupi kan. Maksudnya ini saling menutupi kebaikan, jangan sampai kita keluar dari yang namanya kebaikan. Ayo Mbak Elisa itu kalau boleh tahu statusnya apa sih? Maksudnya single atau sudah married kah? Pak De, cari jejek. Cari orang enggak ini nurus gak menggok nek wis mulai kepo tentang Mary lagi aku ora yakin aku. Jadi rasa ingin tahu kan boleh supaya ini jenis perkenalan. Iya. Siapa tahu nanti ada chemistry-nya antaranya Elisa sama kita tuh. Bisa itu. Bisa saja terjadi. Bisa saja. Tapi sebelumnya nanti kalau dia membahasnya lebih dalam, Ya. tolong hati-hati. Oke. Ya, paham? Oke. Ya, sudah. Sebatas terkenal. Ya, pokoknya kalau sudah sampai menjurus hati-hati. Oke. Ya. Pengen tahu alasannya kenapa? Kenapa? Sudah banyak korban berjatuhan. Ning duit calon. Kita ngono to, Reng. Bisa nih bela aku ngopo lho. Oh ya padha-padha lanange, mumpung enek barang apik lho. Lho kok gentenan. Aku sih ora penak iki. Kaya ngene mbak aku barang apik lho. Tegese lah yo. Lah iki sing ora penak ning rumahne iki ning iki. Aku lho iso ngene-ngene bukan kakek barang lah. Nek iso iki. Tontonan joget piye kok joget? Iki. Iki tolong sasi ora nang pojok mergo latihan ngene. Ngerti ra latihan ning ndi? Ning ngarepe toko kek bawah lho. Pertanyaannya apa, Mas? Ya ada, aku cuma ingin tahu maksudnya sebenarnya udah punya pacar kah atau sudah Ya. menikah karena kan nanti saya jagani biar ya. dialog kita itu saya nggak berlebihan gitu. Oh nggih, pengen studi pun dereng. Kasih senggel. Kasih senggel Lanjut. saya. Ngene dalange batine ngene iki. Ada peluang. Gareng. Dia wangi-wangi to, Reng. Yalah, ya. Aku ngomongin Elisa kan yo penghasilanku yo tambah akeh. Oh ini dalam rangka apa? Kita sama atau apa? Ini biar jelas loh. Ya enggak. Yang Iya. penting pokoknya karirnya sukses. Amin kajian yang suka semoga selesai Iya. S3-nya dengan lancar. Sebenarnya yang tidak langsung asli pun lah ya. S3 ada pesan Pak De. Ada pesan apa, Reng? Nih, bojomu anyak nakal ki lho nih. Merasa dia Reng. Ini ngurus kan waktu sini waktu ini. Maksudnya pacar Mas Catur jangan salah paham. Pacar dari Mas Catur itu pasangan acara. Oh. Di mana ada Mas Catur Nugroho, di situ ada Mbak Elisa. Kalau garengnya belum tentu. Sama lah ya. Yo ora ikut kangen lho, Tenang ora? Tenang. Engko mboknya jujulan. Jujulan tapi ora? Ora. Susuan. Yo ngerti gitu. Apa ini? Apa Tangan. orangnya dite kayak aku ayo. Gepeng Ronde cabang Mulawarman Raya nomor 1 Pedal. Oh mari Ronde dari Gepeng Ronde. Sponsor Malam hari ini kurang lebih ada 3 kontainer dari Gepeng Ronde. tenan ora Rencana. rencana. Mak rantap aku ya. Ya, mereka nggak anget-anget, ya. Anget-anget ya. Pokoknya kita berusaha memahami kok. Iya, Tapi iya. insya Allah warga masyarakat sini apapun dialek jenengan, logat jenengan itu semuanya paham. deh, matur suwun. Mbak Elisa, kamu masih ingat nggak pas aku bercandain kamu pada waktu itu? Ingat nggak? Coba diingat-ingat loh. Aku Coba. lupa sih. Kamu tahu nggak bedanya kamu sama ibuku itu loh? Apa bedanya? Lupa kamu. Lupa. Lupa kamu melupakan itu Aku semua. mau sih. Apa? Apa bedanya apa?
bedanya ya. Kalau ibuku itu adalah yang melahirkan aku. Tapi kalau Elisa adalah yang melahirkan calon anak-anak. Gombalan sing modern. Elisa, kamu kan seorang S3, sebentar lagi kan doktor, ya kan? 1 tambah 1 berapa sayang? 2. Salah. Berapa? Yang benar itu 4. Kok bisa? 1 aku, 2 kamu, 2 anak kita nanti. Mikir keras. Kamu biasanya jadi ojol ya? Aku pengen bonceng kamu dong, tapi kali ini beda tujuannya. Kemana? Pelaminan. Elisa, Nenek kok. Elisa. Wong gandrung kok. Kamu tahu nggak? Kalau kamu dan ibu saya. Apa ya Kade? Apa ya Kade? Jadi rese aslinya. Melu orang-orang. Oke, tak kasih kesempatan. Tak kasih. Nah, justru aku sekarang pengen kamu yang merayu aku. Kamu kok gitu sih? Kamu kan kesini aku yang ngajak. Kenapa kamu lebih milih dia? Mas, wong wedok ini harus dengan kelembutan. Iya. Kok apa-apa ngono nggak bakalan aku. Takut. Contohnya ini iki, Mas. Ya Allah, aura kamu sangat bersinar, Cahayu. Makasih. Pundak kamu saja kalau saya lihat ada 4. Kok bisa 4? 1, 2, 3, 4. Pinjam 2.000 dong. Buat apa? Buat parkirin hatiku ke hatimu. Anu wae, iki sing ngadeg, sing ngadeg latih wae. Halo Pak, Rangga Pegatan piro ya, Pak? Elisa itu jahat banget. Iya sih. Sampai harus sering kayak iya, gitu. iya betul. Seorang wanita tuh harus dengan lemah lembut kita menyampaikan. Dengan kata yang kasar sedikit itu akan retak, Elisa. pecah. Ayo, monggo. Elisa. Nah aku mainnya tetep dasdes. Aku wis nek gelem-gelem ora yo wis, liyane akeh. Sing ngantri wis akeh. Rasa seneng aku ya. Nah, orang semelang orang loh, katanya sama sudah teruji kok. Kami saus kami itu tadi dari Pak Musid juga WA ketua LPK, betul. Tadi minta tentang mujibat nanti dikirim. Ini Salam-salam yang lain. Ya ada yang request tadi dari Pak Rut minta Sriune, ada juga request dari panitia Modang Kuning. Oh siap. Kasih penampilan Mbak Elisa yang terbaik, bawa dulu. Silahkan pilih, bisa Modang Kuning, bisa Sriune, monggo. Aku buat manuk dulu lah. Seneng aku. Anu apa? Hah? Kok manuk? Manuk sing legi. Apa ini manuk? Ini lo sasmi kongkon apa podang kuning tuh halus, manis, tumbang api. Itu manuk sing legi. Oh. Itu dari toli-toli juga. Ya sakiwatan ini, sakiwatan ini. Coba ya. Ya. Natian wujud emong peksi. Aku bandar mungkin mabur loh kan. Iki orang ngeplay manuk, orang ngeplay dorong kok dia. Ini bukti masyarakat tuh cinta suka sama Mbak Elisa. Sewu, termasuk sewu. Nuwun. Berapa dikeplok itu, dorong. Halus manis neng semake. Halus manis yang semakin. Tak pikir terus sakne podang ki rasane ki piye to? Pengen tak gilat ngono. Rasan tak pikir-pikir oh iki paling ki ora kaya ngono ceritane. Tuku ning kecelelenan, tuku pesen manuk. Dirasake kok lagi gul kewetak kewutan wedang lah tadine manis. Manuk kewutan teh. Oke.
tekan omah manuk kan tak kumpah. Oke. Kayane ngono. Saya pucet. Manuk udah omah. Kalau tak celuke teh. Namun Eli kalau mamer-mamer kayaknya. Si podang senar ibu bunga hingga nyanding kisah manuk apa sing banter? Manuk sing banter iki manuk doro. Tuh balapan iki. Tuh. Manuk apa? Manuk kayak mau lho, ditumpake motor racing. Eli tadi aneh-aneh ae rumah sakit. Manuk apa? Aja karen. Sing ambles bumi. Wah, njaro manuk iki ning dhuwur nang mabur kok iso ndes bumi. Ya, Apa? manuk wong duduk sumur. Duduk kuwi. Manuk apa? Sing siluluk nang banyu 10 jam ora mati. Oh iya, manuk itu hidupnya di udara ora ning banyu. Ano? Apa? Manuk sing siluluk nang banyu 10 jam ora mati, manuke wong gogoh wedi. Gogoi. Ya. Iki mati ora nek urip yo. Oke, diaturke podang kuning buka celuk awal Mbak Lisa. Ya, salembar halus terus dijaipongke. Terus. Iso awening wis rasa. Oh
Mbak Elisa. Inggih, sampun. Sahabat-sahabat ini banyak yang hadir dari penggemar Mas Warsito Wayang Mania Community. Mas Kunjung Karipe ya rawuh. Kanca-kanca WMC dimanapun ada wayangan pasti di situ ada kanca-kanca WMC. Nonton merapat. Makasih, enggak jengke. Kan. Diaturke lagu meneh Mas Gareng. Apa Mas? Tadi kan non modal kuning. Sekarang Sri kuning. Iya. Engkang nembangaken. Yo tetep Mbak Elisa seno. Tetep iki. Langsung di-roll maneh. Elisa terus. Jangan lah. Ini lo sinen-sinen banyak ya, bagus. Ya berarti ini kan migrasi bakal proses. Kayak ngono. Menghimu ayo. Maksudnya ini diserani sih apa langsung? Langsung. Ini langsung dimakan Mbak Elisa. Kacang dalang iki senenge desat Santet, gas. Harusnya kali kangen loh karo Elisa. Oh iya. Kita yuane apa sejarah sendiri. Panjenengan ning Mbak Elisa tak pengen cerita-ceritane sapa-sapa. Sing aku lali kok. Wis kare-kare ijo meneh. Ya. Oke. Kan dia bawa apa langsung? Nggih. Nggih. Putri kang sulistyen warni Mati. Bejane sing kakung sombian ya Mas. Baik. Cantik, pinter, barane ya. Apa? Gede duit sisan. Lah wis sing karahe kok gede pira. Oh lah. Aku nek wong pinter, wong ayu ya akeh ae ya. Sing arang-arang wong gede. Jadi sampean iki nek nggone apa jenenge pinter karo duit piye ndi Mas? Itu duit lho. Pilih duit. Pilih duit. Mongko sing bener iki jane pilih pinter. Lah bisa pilih gitu. Yo kae paribasane nek wong pinter ora bakal diapusi to Mas. Apa iya? Iya. Iya. Lah duitnya sampean pira-pira enggak lo bakal diapusi. Apa iya? Nek sampean ora pinter. Dong ora bayaran iki. Yo wis ora. Ngono ya dikandani. Elisa. Lah iya. Jangan kok. Saking akeh iki kok. Elisa, kamu kenapa sih kalau aku dipermalukan kalau kamu bahagia? Kamu hati-hati loh. Kalau kamu benci dengan seorang pria, hati-hati. Kenapa? Ya benci itu lama-lama bisa timbul rasa. Oh tembung Jawane geting nyanding. Kui. Oh jadi Kongres mau jalan sama kui no. Waiting session just sing kelenten. wong esok jalan kok dibet ya oke. Putra kanjeng sira lawe Mbak Elisa kok kerja terus itu uangnya mau dipakai apa? Kuliah. ya piye yo aku ki pengen yo gak kerja pengen yo wis dinafkahi wae karo wong lanang tapi ora payu-payu iya aku itu apa jadi pengen dinafkahi. Sebenarnya kamu itu juga capek, iya terus Iya lah, capek. Pengen istirahat di rumah dinafkahi. dinafkahi wong lanang Lah umpama, oh piye sing cetok tak rumah kene nang menafkahi tuntutannya berapa sih per bulan itu berapa? mulai ngomong sing nek wis ketoke sore apa kon. Pekarangan buri omah iki wis nang BRI. Padha sama wae Wih lho, gareng ini ngono kuwi mesti kok. Wih materi aku terus lho. Kuwi ndek tapi saiki sugih banget kok lho. oh lah ya wis nek Kandakno sing Aku apik-apik. wis sugih tenan. Bulane ning ngerti kok. Bulane iki ning Amerika. ning
adus yang Australia kok nganggo katoke nang Jepang jadi saka Australia Jepang itu kopi ciduk wong sugih lho mobil ini ngomong Alphard lah aku itu serakan ada Lamborghini ada Lexus ada tenan lho sugih tenan lho mangane iki nek mau sego putih iki ora doyan ada hamburger pizza spaghetti sugih tenan hobine wis anyar hobine dhisik titikan saiki hobine anyar ngapusi wong foto gawe ngapusi dekne lho ngono kawan aku njaluk apa kendaraan nganggo lawang loro gawake pickup yo malah dusun-dusun damelan kok aku kan jadi bayangin dari saya munggah wedi ora kok oleh bayangke sing nyopir Macato Elisa sebelah romantis Ren ana kendaraan lawang loro damelan Editor, main lho. Kira iki beles 500. Main. Awas ora bisa kena tenan lho. Aku lemusik dhewe lho. Ora ujar ora kaul ning nganti sampean iso nek Elisa. Tenan Mas, tak tanggapi wayang 30 dina 30 wengi. Ora ujar terus yo ora kaul. Ora kena ngono kuwi aku dibujuk sebenarnya. Ora kok ora ujar yo ora kaul kok. Dadi kalau saran ora yo ora ana resikone. Semua lo kepet-kepet. Kepet. Ya itu pakai kipas itu namanya kepet-kepet. Terus ya terus. Birat maya tan burung srihuning gugur dadi kusumane aku sih musuh karo kowe lho. Atimu aku. Ora jalur kalu. Padha wong lanang ngene wong budidaya kok dilarang-alangi. Sampai iki musuh aku ngono ta. Iya, wong akeh rumah sana dimusuhi lho. Yo dikasih Sri Guring. Buka celok lagi ya Mbak Elisa. Siap. Siap. Yo monggo dadah. Sri Guring mesti menuhan lagu tresno.
jan ngono kuwi. Ngono kuwi karo katune pun alus, Mas. Ngoten iki. Mbak Elisa ora tak nunggu langsung nunggu dhewe. Kita kesel tenan kok. Sorry lo Mbak Elisa. Nek gawe teko lho Mas langsung naik panggung langsung rong lagu kok. Sampeyan iki wong lanang kudu yo menjaga perasaan. Kaya ono karep mendekati Elisa. Ya pancen tak uji kekuatane kok. Oh, ora itu kuat mental ya kudu kuat lahir batin. Maksudnya ketangguhannya dalam menghibur. Iya. Kira ya. Oke. Yang ngendi kok mbok uji. Sapa-sapa kok diuji. Ayo. Yo, lanjut ya. Ngesake sinten? Anu Mbak Rani Gede. Nah, ayo teh. Sing manten anyar niku. Betul. Lagi ndek kapan ya? Ah, yuk manten anyar iki. Anyar iki apa aja nih? Ayo. Dadi manten kok. Lah iya. Ini Bakal beres minggu. boleh lagi keju-kejune. Ayo. Mau tak luri ngono ya. Ayo. Mas Agung. Ayo, yuk sepake. Sepatnya Tanjung Perak itu. Tanjung Perak. Tanjung Perak. Siapa bukan? Iki mulut, iki janggut, iki sikut, iki perut, bawang perut. Ada kok? Tutup. Atas lutut. Ada perut. Kok ora tekan kantor kecamatan ya? Bawang perut. Ada lutut. Atas lutut. Ada perut. Ya, turun lagi. Jalur lagi. Bukan. Apa? Jeruk puro. Apa ngono ya? Taman. Aku ini menikmati. Iya mas, iya mas, iya mas. Iya mas, tahu cintaku sayangku. Lagu aku kayak Isa. Sementara ada dalam sisi kan. Mantan anyar selamat, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lawas ning anyar ya maksudnya. Jenengan lho ngendikane piye? Berarti itu Pak Dalam. Ya di tekoni kan terus berpengalaman. Mantan anyar iki berarti anyar ding kok lawas tapi anyar iki maksudnya. Dia punya rabi kok. Allah ya sampean kan. Oh. Baca kok kenah ke. Ya ngono kuwi. Ayo mbok ngomong nek rabine ngono kaya lho anyar ning lawas kan dadi kene bingung Mas. Jadi dia kan wis tahu ngono kan mesti. Terus ilang terus kabine. Jadi kok iki ya. Jadi kok iki lho. Lah aku kira ilang kok. Aku kira kok kedaton. Lah terus Tak sedekah kok. Ngombo. Lho sedekah kok duit ketin upin kok. Bojo jaluk kok. Lah. Malah enteng sanggane kok. Bebane kurang kok. Ranti bojo ora masalah. ora iso. Ya ranti bojo ora masalah kok. Pengen tuku. Apa Dede? Hah? Apa Dede? Nyambut gawe kok ora bibir. Iya. Maksudnya pengen sego ya tuku sego. Ora nek sing liwetke. Ya semoga ini yang terakhir dan yang paling bahagia sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saling mendoakan. Ya. Nggih. Wong aku karo kowe wis tau padha bubruk. Wis Ini balik aja. song-song masa depan yang lebih ceria. Betul. Betul. Lembangnya apa itu? Loh, ini deh kronologinya piye? Kalau itu apa-apa masukin Ayo. Ini. Wow, enten enten apa? pamundutan napa wau? Empuk. Siwet.
Apa enten jiwat? Apa Mbak Elisa mau? Sing jiwat Mbak Elisa iki Oh, Mbak nggih, Elisa. siap. Nah niki kula dawuhi Sak senenge atimu. napa nggih gawa? Yo, usahane ora bawa langsung. Langsung pengen nyanyi dhewe apa dikancani? Oh, Dikancani karo Mas Aris ya. Mas Aris. Ya. Aris, Awet ini ya. Aris ini rapat semangat di karo Mbak Raden. Kan lu. Lah yo gini kok Mas. Lah saya pergi duitnya karo Mbak Elisa. Gue menang-menang saingan karo aku. Rasa macam-macam terus. Modalmu piro? Alah. Gak masalah. Aku yakin kena kowe ya. Oh, harus menang kowe. Manuk sekalian banter ya. Ayo. Mana kok sekolah? Manuk sing paling dateng. Si. Apa? Manuk sing tukang uyak-uyak penumpang ya. Nuwen manuk ya. Manuk sing uyak-uyak penumpang Apa nih? Enak, Apa? manuk itu tukang becak. Kok iso? Becak numpang. Itu juga kasar, Pak. Tuh, manuk sing becak uyak-uyak. Becak. Becak. Nakal. Itu makanya manuk banter ya, mau. Iya. Kalau mau lewat orang, helm mana kan? Arek. Ono ku praktek dhewe kok. Ayo ngono kuwi Mas. Kamu apa? Ringgit, ringgit. Ya. Manis loh. Manis ya. Garam langsung jaipong ya. Manis yuk dikasih. Ya.
biasa. Matur nuwun nggih Mas. Mas sinten? Aris Aprianto. Mas Aris Aprianto. Wah, Sekretaris Nugroho Laras. waduh muda, ganteng, suarane Mahasiswa. sip. Bendahara. Ya. Bendahara niki. Bendahara Nugroho Laras. Oh, jadi nek bersangkutan keuangan karo langsung. Betul. Oke, Mas. Langsung mangke nggih. Ayo saman pokoknya. Aman. Iya, Mas. Oke, kita lanjut ya. Lah dirampungke apa piye? Lah iya aja ta. Aja kaya nang kono. Iya. Anis menang. Sing juara satu. Juara satu. Sinden Idol Nasional. Kalau idol itu beda lagi. Iya ya, nah aku nek salah ki dipelajari. Juara satu Sinden tingkat nasional. Betul. Ngoten lho, Mas. Iya. Tahun- 2 tahun yang lalu. 2 tahun yang lalu. Ya. Mbak Anis. Iya. Anis Marcella. Betul. Anis Kusumaning lho. Anis Kusnalno bin Aji. Iya. Iki kawane ngendang, ngendang ketipung. Maka iki, sepate. Mas Agung. Ngelek-elek Agung kentekan napas lho Mas sampean dhewe no kok. Sorry ya, Gung. Oke, kita tampilkan Elisa Orkaros Alaso. Lagu apa ini? Balon kuadra 5. Ini pancen pinter Mas Agung. Lah kok iso? Karena yang menyaksikan ini wayang kan tidak hanya para sepuh ini sepuh. Betul. Ya. Termasuk anak-anak di Anak-anak. pedalangan ini diajari, diedukasi oleh masyarakat untuk selalu nonton wayang, Tadi cinta sore wayang. Nggih. anak-anak foto karo Mas Catur wakeh biyangan Mas. Ora Mas Catur? Hmm. Ulah iya elok tenan Mas. Wah, yo. Kaya ngono kuwi kecintaan warga sini. Elisa lho diarak karo jenenge Pak Tentara golek dalane cah cilik-cilik. Mbak Elisa idola, Mbak Elisa idola. Lah, iya. Bareng aku lho cah cilik-cilik. Lho, malingnya kecekel. Yo ora kowe iki yo. Sakit hatiku Mas. Ora yo ora. Lagune Balon Kuada 5 ini Ah, populer. Iki digawe lagu piye-piye iso, Mas? Mosok. Iso, Mas. Iki kan lagu Iki anak, digawe Rek. langgam iso, Mas. Peluh. Piye-piye. Digawe langgam sing kok Jawa Tengah iso. Kowe iso. Iso. Pengen ngetoke kadigdayan. Lho, iso Balon Kuada 5. Coba. Nano. Ya iso, Mas. Oh iya. Balon Kuada 5 wong ayu. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu nimas, Oh. merah muda dan biru. Alah. Meletus balon hijau deh. Malah Langgam kok. Lang cara Jawa Tengah. Langgam. Lah nek pengen kasar ya Jawa Timur Madura. Cara gaya wetanan. Madura. Balon Kuada 5 dek, rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru. Meletus balon joder diancok aneh. Jawa Timur. Menyesuaikan logat. Jawa Timur. Nek pengen nalus meneh ya saka Arab Saudi. Arab Saudi. Basa Saudi. Lah ya lek Saudi umrah rono. Iya. Kuwi balonku ada 5. Topik guys. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru. Meletus balon hijau dan astagfirullahaladzim. Arab. Pinter. Pinter. Ala paling yo nggur iso teko Arab tok. Ya dijak no iki genah bengi iki dijak no muring ae. Ora dijak ning Kalimantan muring ae aku unek-unek terus. Rong jam 10 dina lho nang kono. Kuwi niate iki wayangan apa transmigrasi sana. Oke, Mbak Elisa tadi Ya. langgam jiwat ya. Mujiwan. Langgam jiwat. Mari kita Mbak nyanyikan. Elisa, setelah duduk cukup lama merenung apakah sudah ada perubahan berpikir untuk sedikit membuka hati? rono meneh. Bocah ki insape kapan? Ngopo to, Rek? Iya ya, aku ki ya nek sinden gitu kan emang wangune karo dalang ya. Ya. Dia tak pikir-pikir, nek Ya. masalah iki Iya, ada masalah apa sih? dalang tuh gendeng Weh, kok iso lho?
Dalang tuh gendeng. Lah kok bisa? Gendeng apa gendeng? Gendeng itu loh. Stres kita. Oh, kejiwaan. Kejiwaan. Loh, kamu kan dari sekolahmu kan psikolog. Iya, tapi dalang tuh gendeng. Kok iso Makanya diarani boleh gendeng? nyerateni piye kan aku bingung. Umumnya orang tuh ngomong ya biasa kayak ngene umum. Lawi dalangi ngomong 8 jam ngomong dhewe sauris dhewe guyu dhewe nangis dhewe 8 jam loh. Oh iya tanggaku yang ngono lho, wong edan ki yang ngomongan dhewe nangis dhewe. Nah. Oh berarti ki Gendeng. lah iya berarti. Tadi tak pikir-pikir Aku gendeng ra apa-apa anggere entuk Elisa Isben ra masalah. Nah, ngono meneh. Oh, ciri-ciri khasnya wong gendeng iki yen ditakoni ngono kuwi to. Takon dhewe, omong dhewe, kok nangis dhewe. Tengah wong eno angkung-angkung dhewe. Angkung. Tapi tanggaku kono ya enek Mas wong edan ki. Ditakoni ngono gak nyambung Mas. Mosok. Umpamane ditekoni, Iya. iki apa ngono ta? Heeh. Engko kono jawabe mesti beda, mesti pisang ngono kuwi. Nek Mas Catur ngeten iki napa Mas? Jeruk. Oh berarti semari Mas, semari. Periksa ning ndi Mas iki Mas? Semari. Sekali ya Pak De. Aku ki mikir ngene iki aku ki. Iya. Ngono iki kencan Sing iki ora iso Mas, rono sampean ya kenek, rene ya kenek Mas iki wis gak iso. Oke. Wis saking bodohku ngono ta. Lho, syukur nek ngakoni. Gini aja kita trial deh. Ya, duet, ya, oke. duet bawa ini. Kalau nanti kira-kira agak bisa sempak wong loro. Sempat. Sempak. Biar maksudnya tuh bagus bersatu tuh sempak. Oh kompak. Kompak ya. dan semangat. Semangat ro kompak ki sempak. Oh berarti sempak teles. Apa itu? Apa, Bi? Semangat kompak anti lemes. Oh iya. Sempak suwek. Apa artinya? Ya dandamono to Mas. Ngono lho, kejemen lho rumah ta. Ono gorengane bengi iki. Enek. Apa lagunya, Timbang Mbak wingi Elisa? ning kono kae. Loh, ini kan duet Duh Nimas Mustika Ning Wang itu. Apa to kuwi? Judulnya apa judulnya? Duh Nimas Mustika Ning Wang. Wah, ra iso aku ra. Mumpung gelem. Lah aku ra Wis to, iso. manuta karo sutradara. Ora iso. Manuta karo sutradara. Ora iso. Sing penting jenengan nyekel mic perkara sing nyuwara ki alam gaib kono ora masalah. Wis to. Ayo to. Mbok lagu liyane Ini kesempatan tidak akan hadir terulang Jegarane wong kembali. akrami. Oh iya kuwi wae. Belok barang ya. Ya. Moji roji. Coba. Belok barang Pak Slamet. Kira-kira kalau ini corone Cuworo ki kawin. Ya. Nah, kan ini berarti masuk iso di DP. Ya, sapa sih? Biasanya kakung sih apa wedok? Tergantung yang agresif mana. Oh, nyudut ke aku terus. Loh maksudnya ki yang mau ngajak kebaikan terlebih dulu yang mana? Iya, Bener, Mas? betul. Wong lanang ki imam kudune malah ngajak sik dhewe. Nah, Ya. tuh. Orang malah wong lanang kok dadak dijak. Kegarane wong akrami. Ya reng suaraku reng. Saya Mas. Iya. Kaya dalang Mas. Ya jalang Pancen jalang kok iki. Oh, dalang toh? Tak kira wong edan Mas. Sing wong edan tak takoni jeruk ngono lho Mas. Lah mau wis Tegese lunga. edane Mas Catur edan ngrembakake budaya. Alah ya ora serik Ya, aku. ya Serik berarti ya edan serik. tenan wis ngono. Ayo sekarang giliranmu, Dik. Kok cuman 3 sih, Mas? Tutup bondo tuturupa. Nah, nek ngrungokke swantene panjenengan yo lumayan lah iso jes jero ning atiku. Oh, Ngrungokne biar, suarane Mas Catur niki nang teras esuk-esuk ora nyeteti manuk, ngombe kopi, terus bakaran telo. Bar kuwi Bang Plecit teko minggat. Nyek terus kok minggat. Wis apik-apik. Among ati bawi Jan cocok. Serik, wong serik yang Mbak Elisa. Ya. Kalau orang itu sudah mulai ada apa ya, hati yang iri, dengki itu, dia akan tidak senang melihat orang bahagia. Oh. Tapi tidak apa, kita tidak usah Nggak memikirkan usah hal menghiraukan semacam ya. itu. Biarkan anjing menggonggong. Ya, Sampean betul. ngene tok wis bahagia, Mas. Aku wis entuk hati lho, wis kena. Sampean ngene tok wis bahagia.
Ngene tok bagian nek wong rabi, Mas. Cerik men kowe iki rumasak. Dik. Laki. Turu tono, Dik. Aku Iya, Ya, ke sana boleh? Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Tak rasake dulu ya. Oke. Ini bisa di trial dulu kan. Iya, Nek nggak apa-apa. nek ra penak. Oke oleh ya. Yes, tidak enak uang kembali. Oh ya. Tapi kalau kamu kesini nanti ada yang sakit hati loh. Siapa? Ratih. Oh, Bang Ngapunten Barate. Apa toh? Menawi panjenengan memberikan idu palilu. Idi palilah. Ora itu. Idi palilah. Bukan itu. Ide palilah, nyuwun anu idin kayak ke situ boleh. Monggo sampun. Awakmu rono nduk Elisa. Kok awake tok to? Sliramu, sliramu lak kabeh to. Ya. Perkara wong iki tak urusan. Oke, siap. Lancang tuh mintamu. Luput pisan Rasane kena Tikso. pisan. Renek Gimana? Wong roman kok adu geger iki ora enek. Loh, berawal dari gitu. Gareng. Pak. Pundakmu kok enek papat. Iji loro telu papat. Aku ya iso lele. Alah wong rai diceloneh kon arep mungsuh dalang kowe iki. Ora masalah. Gak apa-apa, awalnya malu, lama-lama nyaman ya Mas. Iya kenal lah apa. Mesake sing lanang to. Wedi ketoke. Sing lanang rek kaya asam urat ya. Ayo dueti meneh Mas. Iki kok teko ngendi nduk? Teko ngendi? Mbok ngombe biomoringa to, Mas. Iya iso mlebu wae. Nek ora mari ngombe cet MKO. Nah, Yen ka Yen angel urung kok. Kosek to rek. Dalang tukang ngajari kok kleru. Yen yen gampang. gampang dulu konjo dadi itu bingung lirike. Aja bingung Mas. Ora, aku ora bingung. Upama ngentukke aku kira-kira aku mbok tukokne apa? Lan jalukmu apa? Waton ora lintang lan rembulan bakal tak turuti. Ya aku gelem besok liburan ya Mas. Iya. Liburan Omah ning Amerika, Jepang, Iya. Korea. Omah garek tosa, Nduk. Tosa ngremu mlaku wis ngene-ngene. Omah garek tosa kok arep gandrung wong ayu. Yen gampang luweh gampang Kok Pak Den njuk kecut gitu sih mukanya. Ngapa ta? Cuman nggak tega saja sayang. Oh. Nggak tega sayang. Kenapa? Ya turut prihatin saja. Ini termasuk keajaiban dunia kalau terjadi. Iki Turut apa aku ki prihatin. elek-eleke wong apa piye rumah sak. Yo. Serik men ta kowe iki. Ya ora serik Mas ya ora. Wong aku dhewe ya doyan kok. Kan aku wis janji baraku. Awan ngono to. Penontekno. Yen angel. Yen angel gampang. Hah? Yen angel gampang. Kok gampang piye? Yen angel ya kayak itu. Gareng. Ndi ana? Enggak suka. Enggak suka nggon apa? Lah piye angel kok kayak Bokong itu. dilumahke aku ngomong tak genahke. Ya dang coba. Yen angel Tegese. dikek itu wong lebokke benang nang nggone jarum kae. Oh. Wah. Oh iya. Iya iya. Lah asosiasine nek sing iya iya. Iya. Wes ta. Ngene terus. Kate kaya ngono. Yen angel dikei. Kamu jangan ikut-ikutan dia. Ah, lama-lama hanyut pikiranmu menuju ke diriku. Iya, Oh, walaupun parah. kamu jauh aku kok ke magnetnya ke sana. Memang kok Dek ora entek menyan sekilo. Aku ya ora kalah dek aku ya sanggup dupa dek rumasane. Angel ke lang kong
chemistry di antara kita. Iya, Kakang Mas. Somben misalkan kita itu terus melanjut ke jenjang yang lebih serius. Iya. Kamu itu pengen punya anak berapa sih? Punya anak bagusnya berapa ya? 11. 11. Iya. Mbok eling tur anakmu nang omahe ndase mung sak trokolan. Emang gitu ya produksi. Enggak, kamu jangan dengerin dia, dengerin aku aja. Oh iya. Ya. Enggak, nanti setelah ini nomor rekeningmu dikirim ke aku. Oh, mau kirim apa? Mampune ya mung rekening listrik. 100.000 pulsa listrik. Untuk 75 kWh. Ayo ini dibarengin dong. Ya iki berarti sing ndi iki? Bagian akhir iki iso bareng Ya. ora terujine ning Ya, kene. ya. Nek ra iso bareng minggat aku. Kudu bareng ya. Kursi does Wong kono ki urung rampung wis selesai kok. Nggur ngregeti adah kok. Sing piye? Oh iya. Coba ya. Ya. Sering. Wong sere, Nggak ra apa-apa. masalah, enggak apa-apa. Apa? Coba lagi ya. 1 2 3. Kok ra iso padha to, Mas? Enggak sepertinya Mbak ada Koi mau orang- enak kok saiki ra Ono enak. sing dhuwur, ono sing cendek. Seperti ada yang mengganggu Iya, gitu loh. coba Ya, coba lagi. sekali lagi ya. 3 2 1. Ya, tak bariki. Aku wis mudeng, bariki to ora ngrengko sik. Ya wis tane rasa nganggo kena wae ya. Ya. Yo. Kok sik urung tak hitungi kok ya. Iki tak seru sik, Reng. Menawa engko iso nggo nguji chemistry tenan ya. Ya. Kowe dadi seksi, Reng. Bakaran. 3 2 1 komplit ya. Tan kena hati numbes arto. Cocok boten Pak Bu? Cocok boten? Ngantene ditemokke Mas, ngantene Mas ya. Ya. Monggo katuran jumeneng. Cek. Monggo. Sagung tamu kakung yang putri kang minulya ing budi. Tata cara badhe panggihipun temanten sarimbit. Nuli parang badhe kawiwitan panjurung pandonga pangestu sedaya para tamu kasuwun. Ayo ngantene temokke. Mas Catur tetap ora berdiri. Ora berdiri. Cukup simbolis Mbak Elisa. Karo lungguh nduk. Saya caket nganten putrinya ketidatang nganten kakung repepeh protokol Purwodadi sedina utur repepeh Tanggane suguhane desa. sego dikum soto. Saya caket nganten putri mbalang sandal dateng nganten kakung. Reng kok sik aja. Iki Pak Dalang lho, Reng. Lembalang apa? Kembang ngono. Suro. Suro. Gantal. Ya gantal. Lupa ya. Beda adat. Adat Pidiwadono, ayo. Sasampunipun Apagut Catur Nitra tangkep asto salim. Salim. Ini nyicil salim sik karo Mas Catur. Salim. Purna tangkep asto lumaksana era globalisasi zaman modernisasi adat widiwidana ingkang masih lumampah wonten ing pedalangan Semarang nganten kakung wajib sungkem dhateng nganten putri. Walik no, Reng. Adate kene ngono kuwi. Ora iso. Nek ngene iki dalange aku. Ora trima aku melu wartaya lho iki. Melu ya. Aku kok ngejak gareng jajak no. Ya kono jajak aku jijik. Ayo salim. Salim. Purna tangkep asta lumaksana nganten putri grayah-grayah antigo. Golek ana ndok antigo ping ndok Endok endi? ndoke dalange. Ah, Dok sajen. Kajen. Aneng. Ditebus duit sajen. Sasampunipun tata cara panggih nganten sakloron parang sungkem dhateng Kang Rama. Nah, sungkem. Sampeyan mewakili. Minggahipun dhateng Larasmaya para kanca. Oh.
lon-lonan genya lumaksana manten putrinya ketikeng Rama dateng unggian ingkang tinuju ya kang ukir jiwa ragane. Gareng. Jangan mau. Dek Elisa jangan mau, Dek. Iki MC-ne ngendi to? MC-ne mbok digolenge sing ngopi to, Mas. MC cabul aja gelem. MC cabul iki. Wis ora SNI iki MC-ne. Iki piye ngono iki? Kowe gelem sungkem karo bapak ora, Nduk? Iki cara sungkem piye ya? Nek kowe ora gelem sungkem lungguh kene. Hah? Lungguh. Nek ora gelem sungkem lungguh. Duduk ya. Pamriksa entar sing badhe sungkem. Iki sida sungkem ora, Pak? Manten wurung wis ora. Tata cara manten bubar. Menika sakinah mawaddah wal semaput pun. Hebat. ono-ono Luar aja. biasa. Ngono arep diganti ya garenge. Kenyataannya aku bisa mengambil hatinya Elisa toh. Iya, Kamu iya. tadi menyepelekan Mas Catur kan? Wong iki tak kasih pelilah. Palilah. Iya palilah ya. Wong iki tak wenehi palilah Peh ya. duwe nek kemlindine. Wong iki Yuk diaturke lelagan ya. Iya. sesuk wis beda urusane. Ya aja nah alah. Wong iki entuk. Iya. Repepeh. Protokole kon mulih. Kundelana. Ayo. Yuk. Celok aja ya. Ya, mangga. Yuk dadas. Menguci waten yenang geget lade ajin jet alisi salakane lencer guling nang sinawang yen ngucilan pemikir tak kuat kaya arep nekat suwi-suwi tampan rasa setang gayo jimat yen tengah wengi kaya wis apa ya iki mau? Kok kaya ana maglebet-glebet. Ngabari ngomah Oh. ora mulih. Wening hamung tansah tak lalekke nanging terus
minggah riyen Mbak Elisa. Ya. Iki mau ana sing arep duet karo Mbak Elisa, Pak Sugiyanto mengke pas goro-goro Pak Sugiyanto ampun kondur riyen. Ampun kondur rumiyin Pak Sugiyanto. Pas goro-goro Pak Sugiyanto kula aturi minggah panggung duet kali Mbak Elisa. Jin, wong mungkin Mbak Elisa ugi ngantos rampung goro-goro. Leres, betul. Leres. Mas Gereng, Nun Mas Catur. satu lagu lagi untuk sesi limbuan. Oh, ngeten. Ya, karena sudah hampir jam 1. Siap. Ya, ditutup Mbak Sri Pesek dan Mbak Tesa berdiri bareng pakai organ. Ya. Yuk. Mbak Sri dan Mbak Tesa. Ya, wis pokoke Mas Udin wis penak nyambut gawe ne. Karo Mas Soleh. Mas Soleh iki adine garwane Pak Gardi ya. Nggih. Budhe karo Mbak Ditul nggih. Oh, Mbak Datul Mbak lah. Datul kok ya. Alah aku yo ora kleru. Mbak Datul Mukaromah. Iya. Tuk ngerti men ora. Lho, kanca Facebook kok, Mas. Oke, siap. Ya Mbak Tesa sama Mbak Sri Pesek tembangipun menapa Mas Catur? Monggo bebas mawon karena tidak ada request. Yang penting pakai keyboard ya. Oh ya, siap. Lagu yang ngetren-ngetren mawon. Apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang ya. Cih. Duh, gede dawa. Engko lek gareng sing pocapan ngono kae ya.